Nggih, kok lali Pak angger duwe enteke lali ngono. Kowe ku ya kaya ngono. Ingkang wigatos dalu punika Mbak Cangik, Mbak Bu. Matur sembah nuwun kula tujuaken song-song agung panjenenganipun Pak Haji Santo ya Mas ya. Nggih, Abah Haji Santoso. Santoso wah iki beliaunya luar biasa donatur utama. Panjenenganipun Pak Yanto, Pak Lurah, Pak Sugeng. Nggih, aku nek rene ngoten niku pun biasa Mas, ketemu dulurku ya kembar aku. Sapa? Kami tuwa kene. Sapa? Andi. Kami tuwa kene. Andi iki jek Joko apa tak entukne sinden iki lho. Kuwi tenan apa ora? Nggih mboten Pak nggih. Lho, Mas Andi iki jek Joko nggih to? Lah, sajake kok apal ping pira, Dru? Aku ping pindho, Mas. Lho. Ning gonta-ganti pasangan. Oh, kuwi iki asline ya kaya blungkon. Mboten, iki namanya teman itu harus saling melengkapi nggih Pak nggih. Nggih, harus saling melengkapi. Nggih mula nderek jurung donga pangestu kagem Kyai Pelemahan Kidul. Kala mben sasi wingi wonten Pelemahan Lor. Iki genten Pelemahan Kidul. Pelemahan Lor gak sah tak dongakno genten kene ya, Met. Nek kono pengen tak dongakno Agustusan kudune nanggap. Nanggap. Didadak ya iso ya. Iso sesuk ya prae lho ya. Iki munggah monggo Cak Komet. Nggih, minggah serampat. Teko kono aku mak tratap ngewasno yoga-yoga. Lah kene awake dhewe iso kembar lho. Wong ditanggap larang-larang iso nganggo urung bantal iki lho. Lah aku iso. Kowe iki sing ora berpengalaman, ajining diri saka lati, adining raga saka busana nggih mboten. Leres sak. Artine wong ajine diri saka lati tumindak sak pecak tembung saklima iki nek tumindakmu apik, ngomongmu becik mesti ya kaya payu larang nggih mboten. Dalang iki mesti payu larang mergo onta wencanane becik suarane ya apik. Alah ora percaya sapi kae ora omong ora klamben ya larang arek. Kowe iki mari limusin iki sampe boyo. Kowe lek omong mesti aku mbok bantah ya, Met. Tapi nek ajine raga saka busana. Nek busanane apik mesti payu larang mbak-mbak waranggono. Busanane becik payu larang. Lah iya sapi kae apa klamben lho. Kaya larang kok. Malah apik nek ra klamben. Malah larang nek ra klamben. Masa nek gak klamben larang. Percaya dulur-dulur yoga kae lho. Omongane gak penak. Wis rasa gatene yoga-yoga larangne nek ra klamben jare. Apa ya ora masuk angin kok ya. Aku tau gak klamben malah dadi. Angge kula dongake muga-muga piyai Westa. Kowe iki grup apa grupe kene Pak Seno? Lah ya kula iki jurung donga Piyai Pelemahan Kidul nggih Pak nggih. Nggih nuwun sewu. Cak Slendro sama jenengan dongakne Cak Slendro. Nggih. Sabibare ngawontenaken ringgit bacucal tahi wayang kulit dalu punika. Piyai Pelemahan Kidul pinaringan rejeki ingkang kathah tur barokah amin Allahumma. Amin. Muga-muga tandurane metune tanduran malimpah ruah mati keteko amin Allahumma. Amin. Muga-muga karire sedaya diparingi sehat amin Allahumma. Amin. Kula didongakno Met. Sing maune sapine siji bar wayangan dalu punika kula dongaaken muga-muga dadi dadi loro. Ki tak dongakne Met. Sing montore siji bar wayangan sesuk muga-muga iso tuku montor meneh dadi tambah montore. Sing maune bojone siji tak dongakne Met. Tambah rukun. Lah iki lho tambah rukun Met kaya kowe ku. Ndongakne ya ngono ki muga-muga anake sukses. Dadi anak sing soleh migunani nusa bangsa tuwin agama. Tapi sing anak sing ra anak piye? Lho. Lah sira dongamu lho. Ya tak dongakno muga-muga anake pinter kabeh soleh. Lah iya ki nek sing duwe anak sing ra anak mbok dongakno ngono ya tersinggung lho. Anake rung duwe kok mbok dongakno duwe anak soleh-solehah. Lah kudune piye? Ndonga ora kulaan mbok sing lengkap to. Sing gadah putra, mugi-mugi dados putra ingkang soleh-solehah. Ingkang dereng mugi-mugi enggal-enggal gadah. Lho ngono. Dadi komplit. Komplit. Gadah iki nek duwelane ora duwe carane piye ngono? Ya berusaha. Berusaha. Lah iki menekankan dadi berusaha. Lho berusaha carane piye wong menungso iki kabeh ginaris? Alah tanggoku lho 7 tahun rumah tangga rung di anak, mulih konggonku nginep 3 dina mulih meteng. Lho kuwi ana syarat-saranane. Syarat-saranane piye ngono kuwi? Gampang. Maksudnya gampang. Carane nek loro. Maksudnya loro sing nomor 1 kuwi cara medis, cara alternatif.
Nek secara medis sing pisanan kuwi medis awake dhewe iso konsultasi ning dokter kedokteran kandungan sing titele sepok apa kuwi? sarjana okok-okok lho. Ya ngomong gladah spesialis kandungan. Lah iya kuwi. Kedokteran sing bidange nggone kandungan. Kuwi secara medis, Nek secara alternatif diurutno. lho pamane iki sinden iki urung di anak. Mary. Diurutno iku dipijet ya. Aja lara. Lho. Lah diurut ki dipijet to, Mer? Ora no. Lah carane diurut piye ben Mary ben duwe anak? Diurutno ki iso aku sik apa dalange sik apa awakmu sik. Kok lagi yoga-yoga. Kok nak awake dhewe nepaki ya ta? Mesti duwe anak lho ngono. Cocok iki? Cocok diurut. Ya nomor 1 sapa? Yoga. Wah, gah aku sawi kok. Sik to. Lah kuwi anake lair kaya ula weling ngono lho ki. Apa kuwi kok ya? Wong ndongakne ora ragat iki mbok ndongakno sing apik. Pripun Bu kabare sehat? Alhamdulillah. Kuwi gayamu ki kaya wong grabyak ning kliru. Paling ndak itu seorang pelawak harus bisa membawa piye ning dhuwur panggung ki komunikasi sama penonton Ya, sama warga kene. Ning klirumu ki lho, wong iki penonton kabeh iki ngenteni awakmu kok mau takoki pripun sehat. Lah nek lara mosok ning kene. Ya jelas positif sehat kabeh to. Wah, Lah kudune piye lek nek takoki? nggih semangat ya, Bu. Semangat, Bu. Ngono ki Agustusan. Merdeka, Met. Pak. Kowe ku piye to, Met? Merdeka. Coba. Kowe iki semangat karek muni merdeka, kowe iku kok ora semangat blas. Pak Seno, merdeka, Pak. Merdeka. Loh, iki lho kita semangate. Jiwa patriot. Gelak Pak, gelak Pak Seno. Apa? Gurine. Dekale. Bisa kata iki? Kok gandul, mbok dolan dhewe ngono, tuku jajan. Kowe iku aja nyepelekne lho, Met. Apa to? Aku ki apa ki ngelem dalang sing nom ki luar biasa, Met. Niki sing dalang awal Lho, dalang sabetane ya apik. Eh. Suarane ya becik mang rungokke kok ngguri nyuwun sewu lho Mbak Cangik. Nggih. Muga-muga tak dongake dalang iki calon iki dalang kondang tur laris, Met. Amin. Tenan iki. Mas sinten, Mas? Iki Mas Karson ya. Karson piye to? Sinten Mas? Mas Arya. Lho, Arya. Arya Mbok Putra. dongakno, Tak dongakne muga-muga dadi dalang sing kondang laris. kowe gak getun. Lho, lah kok getun ku lho? Lho kadung ngono laris sing dijak dagelane ra kowe. Wong aja ndongakne nemen-nemen. Wong kowe dhewe ya butuh laris adik. Tak ceritani ya. Sesama seniman itu boleh bersaing, tapi nek koncone melok tanggapan laris, awake dhewe iku melu bangga. Melu seneng. Nggih mboten Pak Seno. Nggih, tumut remen. Ki calon dalang kondang Wong dalang laris. seni iki ning lambe tok, muga-muga laris. Ku nak kono laris kowe ya kemiren. Wis jelas kuwi. Apa meneh sing kono laris dalange, sinden ya laris, sing dijak dagelane ora kowe. Ngono biyen tak dongakne laris. Wis biasa-biasa ae lah. Ku nak klarisen malah rapek ya. Tapi niki rencana menawi wonten job malih tetep pelawake Cak Slendro kalih Cak Komet. Met wis jelas iki, Met. Ya Oh niki ngono kuwi. sampun diagendakan niki. Alah nang Ndik Mulya kek omonge ya ngono kuwi Pak Sino. Ya padha karo iki. Alah bak ya kowe karo Andi TB no. Oh, iki. Oh, jenengan boten saged, Cak. Alah Awakku padha ndak iso iki. Ora ditelepon dibatin ya ora Cak iso. Komet boten saged. Nikon iki mboten saged gitu, Pak. Nggih. Paling enggak kan aku katut to, Met. Wong Wong aku melawak pilihan no. Maksudnya pilihan. Pilihan terakhir nak kono-kono wis ra iso lagi aku. Ora, Met. Iki sing dikersake panjenenganipun Abah Haji San ki awakmu. Cak Komet. Nggih. Tak dongakne muga-muga panjenengan Mas Arya sok ben iki dadi dalang laris Laris. kondang. Nyuwun sewu, carane nek dalang kondang ki siji, Met. Napa? Sing penting ku pagelarane meriah kaya ngeten iki, ya apa ora? Ya. Sindene ayu-ayu, yogane iki kompak, Suara kuwi ditata. suarane ditata. Yo anggere. Lah gene nek dalang ki piye-piye? Paling gak makan makanan ki dijogo. Lho, Ojo. kaya to mangan apa? Foto mangan panas-panas. Contone, Wowo. lho, nek Nalpot. omongane tanggam ya panas lho, Met. Maksudnya ki calon dalang kondang nyuwun sewu lho Mas Arya benjang menawi kula pareng nyontoni. Sok ben iki golek bojo iku sing sebanding kalih panjenengan. Contone sinden kan padha to, Met. Berkarya wong loro nyambut gawe nggih mboten Pak Seno. Nggih leres. Pak Seno niki garwane rak nggih sinden to. Nggih. Lah niki buken iki garwane Pak Seno. Niki sajake kok nggih mun enten sing guyang-guyu napa enek pacare kok? Lho, Mas Arya. lho paling gak iki ngono kuwi. Dadi dalang kondang, Bojone sinden sinden kondang sisan. mesti sukses karire jelas
Ah niki keliru, sing keliru niki. Perlu saya luruskan Pak Seno. Nggih, pripun Cak Nek Komet? saged dalang niku cari istri aja di luar dari seniman. Loh, seniman no sing lanang seniman, sing wedok seniwati. Hah? Kayange nglumpuk. Nglumpuk apa Bang Mekar nglumpuk iya kok. Ora iso. Lah kok ora iso ki? Nek sampe dalang laris kok oleh sinden ayu ndol laris sisan. Kurbane sok ben anak. Lah kok iso anak? Walah tanggoku lah anake toleh. Mergo apa? Mergo Gak oleh perhatian saka wong tuwa. Lebet dina kene tanggapan. Mbok Sing tanggapan. wedok ya tanggapan. Anake nang omah ya toleh ngene deh. Anake sapa? Anake Arya. Lho ngono. Seneng kowe. oh, Ya dadi dipikir kaya ngono kuwi. oh progres yang akan datang. Ya iya no. Lah contone golek bojo piye met sing apik ngono kuwi. Ya paling gak guru. Ngono. Oh. Ya kaya apa? Cak Komet, Cak Nggih, Komet. nggih. Niki nyuwun pangapunten kula kan beto kru campursari dangdut kan nggih istimewa. Oke, Nyuwun kersane. pangapunten, nyuwun pangapunten. Pripun? Ya, menika nyuwun sewu jenengan MC niki kan kru musik kan Mustika Laras. Mustika Laras Nggih, ya. Mustika Laras. Oke, nggih. Jenengan MC jenengan panggil Mbak Endah saking Pleman Kidul menika masyarakat Pleman Kidul ingkang penggemar seni wonten Pleman Kidul. Tasik nggih. Tak sih Mbak Indah kelingan Jenengan aku MC biyen. ini mbok menawi Nek gak salah Mbak Indah ki struktur senam nggih. Nah iki aku kelingan kok biyen ki. Wonge ana apa? Ngerti? Piye? Kon nyiarne. Alah nek nyarno kuwi aku elek-elek iki yo MC dangdut e padakne. Iya. Ini yo MC. Kali Sugeng Rawuh panjenenganipun Bapak Kepala Desa Tirulor sakmangke nggih badhe ngaturi jenengan tapi tanggalnya dereng dipun tetepaken ngaten. Piyantune selenggan. Nggih. DP ini men. Oke, lho. Piye? DP ini Tapi Pak. liwate kula lho, Cak. Waduh yo kena planto iki met ra jelas iki. Wah, nggih Jelas. Sugeng Rawuh Bapak Kepala Desa Tirulor. Singso iki met ID met. Anggih ngaturaken sugeng dalu kunjuk para milenggah kakung Sumono Putri ingkang satu hudat kinurmatan Aduh. sesarengan campur sari mustika Laras. laras kok alah kok nyepel Malah ngantuk. ing dalu punika Aduh. silaturahmi Sore mau wis enek Mas Joni mau. kunjuk Alah. bah. Aduh karepe sing dikarepno ki ra ngono. Lah piye kabeh Lagi pisanan wis langsung menggugah semangat lho. piye semangat piye kok Lha, nggih guyu sik MC Om Orkes Melayu. oh dangdut Orkesnya main sing nonton Melayu lho. kok orkes kok melayu iki Hadir di kawasan Pelemahan Kidul, Cow. Ada sederetan artis kondengnya Jawa Timur Indonesia. Bersama Mustiko Laras tentunya. Ada siapa dia? Cak saupami tertawanya dikurangi itu pripun, Cak? Lah, iki lho. Cobi Cak. Cobi dikurangi, apa Cak. Nggih. lho kaki kan guyumu ku ya Pak Nggih, ya kekataan cobi disudo. metko Cobi, met Cak. guyumu kakean ya metko Kedawan. kedawan Cak Slendro nggih. Gini Cak Komet nggih. Alon to. Cobi disudo, Cak. Ngiwon nengen ngarep buri. Awas. Baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu artis kondang Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Cak Slendro nyuwun sewu niki kersane ngunjuk, ketoke kok keselak napa nih, Amit? Ya sik sekedap Pak niki kula tak Ketoke sepet sendiri, keselak. Pak. Nggih. Tak- Pun jenengan siap nih. Pun tenang mawon Disiap kula nih, Cak. urusane niki. Nggih, Cak. Kula sepelane riyen niki tenang Nggih, mawon nggih, jenengan. nggih. Pun wis ah menawa pun jenengan Meneng, ah. pun meneng mawon jenengan tak sepelane riyen apa soalnya niki sepelan niki Pak Nggih. Di dalam bakal aku. wis to manut to sing ngejog yo iki sing ngek dhuwit yo iki Ora iso. sing ngek bayaran yo iki Lah kalau wayangan dalange ning kene aku wayangan dagel kono ora apa-apa. Lho, wong kene nderekne sapa ayo? yo derekke Pak Ora iso. Pak Seno to Mas Matur nuwun pertama kanggo sapa? Pak Seno Lah. Omongan. Pak Iso. Lho, lah tapi nyuwun sewu kowe bengi iki nunut sapa? Menurut apa nih? Nunut Pak Seno, panggunge sapa? Yo. Wayang-wayange sapa? Wayange Pak Seno. Mik sing mbok gawa iki le nyewa sapa? Wayange Pak Sino. Lah, Mik iki yo. wayange sapa? Iki sapa? Pak Seno iki le nyewa. Nya. Cak Komet, Cak. Pun jenengan asta malih, Cak. Nih, aja mutuk. Moga-moga Cak. Ayo. Komet moga-moga. Mik lo tambahi 100 jenengan cepeng malih. Nah ben rame Nek kok nesu. nggih. Mulane iki Malu.
Ayo guyune iki sedengan ae, Met, sedengan ae, Met. Sedengan ae guyune. Engko kono aku ameneh. Ora, sedengan ae. Sedengan ae guyone. Aku wis kadung serius kok. Ora awor kowe malah ora dadi. Wong siramu koyo tak. Baik saudaraku, kita panggilkan yang satu ini. Ada artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Bersama Mustiko Larasnya Indonesia. Kayak kita anake Pak Seno. Padha Lah aku nek MC dangdut nyuwun sewu lho Pak. Lah kowe umpama ndelalah nyuwun sewu tanggapan nek MC-ne umure 70 tahun iso kowe men. Tuwi lho. Lho ora nek ndelalah pas sasi sawal tanggapan rame sing MC umur 70 tahun. Golek MC wis ora oleh enake sing umur 70 kok. Ayo jajal. bisa toh. Piye? Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Mustik. Ambulan jelas iki. Tak panggilkan ada artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia kalau bukan Sopo? Lali. Wis bertanggapan nyemplung kuburan nek iki. 70 tahun. Mobil siaga kangge. Atut sik nyuwun sewu lho Mbak Cangi. Nggih. Bu, Mas Komet selain pelawak, beliau juga karakter suaranya bagus. Lho, nggih. So nyanyi apa? Wis rasa ngomongi. Iya maksudnya nyanyi sora. Anak wong kene ngerti kabeh. Iya. Masalah lagu tak pangan lho. Beh, Masa lagu-lagu. Lah. Nyuwun sewu lho Met, kebo sapi sing digugu, Yo keluane nek menungso sing digugu, ngomongane. iso gelar kudu iso Belum jagung bakarane. tanggung bakarane. Lho yo. Perkarane Ya lah ya. iso tenan Met. Sono Ing ngarsa sun tulodo, ing madya mangun karso tuturi handayani. ana cara Kodhotos sawala tak kepruk bata rantang ngomong. Dawa. maksudnya kuwi nyanyi tentang percintaan iso kowe. Lah percintaan akeh. Lagu-lagu sing saiki lho Met. Alah sing Roma biyen mulai saiki sampai biyen iki cek payu. Lho, Roma Irama kuwi. Heeh. Contone Endi kasete Roma Irama no? duwe kabeh lho. Walah omah kuwi bek kaset. Etok. Anu kaset apa? Roma. Asli. Roma Irama. Roma Irama. Ya ngomong gelas. Lah aku ngomong apa to? Lah kuwi ngomongmu kaset marah-marah kok. Lagu percintaan to? Wah kok njaluk ae kok. Lho yoko njaluk. Lagu tentang percintaan. Alah sing gampang kayak hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai begitulah kata para pujangga. Aduhai begitulah kata para pujangga. Kok yo pas yo. Waduh, kayak apa-apa pas lho kayak. Bonang kok yo pinter. Alah pas kabeh duwe Mas yo pas-pasan. Omah pas. bojo. Pas yo sakmono. Mas, kendangnya enten to, Mas? Oh, tak kira mantuk. Kendangnya, Mas, kendang. Hidup tanpa cinta tak berbunga. Hai, begitulah kata para pujangga. Aduhai, begitulah kata para pujangga. Taman suram tanpa bunga. Iku tentang percintaan. Percintaan wake nek lagune. So tenan ra. Nek lagu nasihat, piye carane cah nom-nom ku berkreativitas. Ya nek Iki menyongsong peringatan HUT Republik Indonesia. ya pangka Roma Irama kan yo akeh nasihat. Nasihat mosok ono, Mat. Piye? Judi. Judi. Judi ki boe paedanan kok. Lho lah ya iki yo gene main lho. Judi. Menjanjikan kemenangan. Judi. Menjanjikan kekayaan. Bohong. Bokong. Itu kan termasuk nasihat. Judi iki termasuk nasihat. Iya. Mergo judi iki salah mungging pemerintah
dosa munggo Itu termasuk pekat penyakit masyarakat. ora entuk. Ora oleh. Nek lagu tentang pembangunan met iso met. Iso. Pembangunan kowe? Roma Irama ya nek. Lho Roma Irama tentang pembangunan mosok ya enek. Enek. Sing piye kuwi met? 1001 macam cara membangun balai desa mau dibuat joglo atau biasa terserah Pak Lurahnya wis. Kok wis ketok? Lah iya aneh-aneh. Wong dangdut kok takok pembangunan. Loh, wong jenenge lagu-lagu tuh harus Lah iki mau ya Roma Irama. Pamane nek lagu anak-anak met, lagu kendaraan-kendaraan. Iso. Kendaraan iso. Iso to. Sing piye kendaraan? Kayak becak tak kandani mong lakumu angin sini alo nang wae ono kandang wae napa Mentok. Duh. Mentok. Becak. Mentok ya met. Mentok. Lagu kendaraan. Mentok tak kandani. becak Mentok. Mentok. ya wis mentroke numpak becak ngono. Wis jenenge lagu ngawur. Tapi nek iki kowe ora iso. Wis. Lagune banci ora iso banci kowe gak iso kowe banci. Nek banci ora Roma, Ndro. Lagune apa? Dene Caknan. Sing piye kuwi? Mosok ya nek lagu banci. Enek. Dene Caknan ora mungkin nyiptakne lagu banci no. Anyar. Sing piye kuwi? Dawa-dawa ganduli, dawa-dawa ngripeti. Nyantol-nyantol wekku, danggula kuku. Dadi banci iki nek ngono kae yo ganggu. Dadi Ini lagunya Dewi Caknan Cak ya. Yo lagu banci niku nggih. Oh nyanyi iki harus iki sesuai pada malam hari ini. Ini. Temane Mas Komet. ya, Yang pertama itu bersih dusun, Piai Pelemahan Kidul. betul. Yang kedua menyongsong peringatan Hari Ulang Tahun Republik Indonesia. Indonesia. Yang ke-81 dengan tema berdaulat, adil dan makmur. Amin. Nah, muga-muga piye kene adil makmur secara ekonomi, secara apapun insya Allah gemaripah lo jinawi. Nggih, Semangat ya amin. Pak Bu nggih. Semangat Bu yo. Merdeka. Merdeka. Ojo ngantuk sik. Oh. Lah iya, sing berat iki ora melawan penjajah Mas Komet. Yo. Saat ini yang berat itu adalah melawan nafsune awake dhewe. Betul. Ya toh, egoisme nek iso iki muga-muga piye kene saling merekatkan satu sama lain, menjaga kerukunan NKRI harga mati. Satu nusa, Satu bangsa. satu bahasa, Bahasa Indonesia. Lagu-lagu nasional iso Mas Komet. Harus bisa sebagai nasionalisme. Lagu-lagu sing perjuangan. Heeh. Halo. Halo. Loh. Kowe tak idone mati lho, Met. Iya to. Kok tak kira enggak halo. Lagu niku lagu-lagu nasional nggih, Pak nggih. Ayo dudutek yo, Mas. Lah kele. Gak metune kethek ngene. Gak apa-apa, pancen yo enggak beli kethek. Halo Bandung lho, Mas. Lah yo kuwi, bener kuwi kok Dudutek ora metune. sing anyar ngono. Tek du. Halo. Halo. Halo Bandung. Ayo. Kota Periangan. Halo Bandung, kota kenang-kenangan. Sudah lama beda Dengan kau sekarang telah menjadi lautan api. mari berebut kembali. Merdeka! Merdeka! Dan nanti siap gerak. Oh, gerak. Loh, alah yo. Baris ora muding lho, Met ngono kok kowe iki guru to, Met? Siap toh? Siap gerak. Gerak. Apa nih? Alah yo. Lho kowe ngono tok. Kowe iki ora berjuang karek baris sebagai PBB mosok ya ora mudeng lho, Met. Baris berbaris lho, Met. Yo mudeng lho. Siap gerak. Hormat gerak. Tegak gerak. Gerak. Kayak iki lho. Nah, yo alah kowe ora mudeng iki. Ah Mas yo kowe ora mudeng. Kok iso wong kene Urus iki ora cetok. Kowe sekolahe pinter rek. Coba, sit, Trik. Kok enek siapa? Yo bebas iki.
Cak Komet. Nggih, ku pinter. Sini Cak Komet. Dalam Lho, wo tibake nggih anu. tapi iklane budek. Mboten. Wong kula niki Lah lek Cak Slendro diabani pewenak. Lah nggih wong nek cerdas ku benten tok, Pak. Secara skill berpengalaman dan berpendidikan. Kowe nek Mas Komet nyuwun sewu titel rak SPD Sarjana Pendidikan. Beda nek kalih kula, Mas. iya apa, Mas? Kula SPG MBG. Pak ki titelku. Wah, BK. Wowo. BK kok ndek ipel-ipeli. Ipel-ipel. Ipel-ipel tok, ki kok ipel-ipel tok. Wah, MBK ki yo bergizi, Lah berkursi, mulane lagu Halo Halo Bandung ya hafal. Nek kowe Hafal. Halo Halo Bandung kok Iso. sing nyanyekne Piyai Kediri kene dijawakne ya soal jawakne. Halo Halo Bandung nek Indonesia kan halo halo Bandung. Ayo Kak, piye kabarmu Bandung? Ibu kota Mbokku kutha Periangan. cengengesan. Nah kok cengengesan piye, Men? Lah periangan riang yang gembira tuh. Oh, cengengesan. Iya, cengengesan. Halo halo Piye Bandung. kabarmu Bandung? Kota kenang-kenangan. Kutha pangeling-eling. Lah kok pangeling-eling? Lah kenang-kenangan dieling-eling ngono. Nggih, Pak Cangi. Lho lek pengeling-eling biasanya selamatan dia tangketi Cak Komet niku. Sudah lama beta Wes suwe banget tidak berjumpa dengan kau. ora ketemu karo we. Sekarang Saiki telah wes menjadi lautan api. wes dadi mulian geni. Lah kok mulian? Lah laut ya mulih. Mulih, laute mulih. Iya, Dok, Wis laut. jam setengah 10 berarti. Mulih wis lautan kok. Nggih to, Mulih. Pak. Mulih nggih. Telah menjadi lautan api. Wis dadi mulian geni. Mari bung rebut kembali. Ayo pring direbut maneh. Lah kok pring Bung. Bung bakal pring. kowe iki lagu-lagu ra apa lagu-lagu. Lah sing merusak ya kowe lho Ya nyapa ora. jawabane. Ya ngedaki penyanyi. Ya. Sinten iki sing diaturi nggih? Oh, Mbak Mary. Oh, nggih. Mbak Mary riyen, Mbak Kula Mary. aturi jemeneng Mbak Mary nyuwun sepote co dados. Mentok, mentok, tak kandang. Selamat malam Sugeng Dalu Mbak Mary. Selamat malam Mas Le. Merdeka. Merdeka. Bangsa yang besar itu adalah bangsa yang mengenal para pahlawan pejuang-pejuang sing wis kasedan jati. Nggih Mas Le. Mbak Mary masih ingat sang proklamator presiden pertama Luar biasa, Republik. Sekolah kok. Tepuk tangan buat Mbak Mary. Wow. Wakil presiden pertama yang mendampingi beliau Pak Soekarno. Bapak Soeharto. Oh, Bapak Muhammad Hatta. tak bacok ke kok. Sing ra anu ki kowe kuwi lho. Lah nyapa? Ngono ki mbok Lah aku wong lain. Ora iso. Mungkin Aku harus wong lain. pelawak di atas panggung itu penuh dengan persiapan, turun dengan penghormatan. Wakilnya siapa, Mbak? Bapak Muhammad Hatta. Mas Komet. Muhammad Hatta to. Urung tak tekoki. Kowe teko reno-reno kowe. Ora. Sopo dukun bayi Pleman Kidul, Met? Enggak ada lah. Koclok koclok Ora koclok. Ora pengalaman. Waduh. Lah kono le takon bapak proklamator aku nyapa tukang pijet iki. Lho, kowe berarti ora berpendidikan. Mbak Mary tahu bendera yang berkibar di saat ini, bendera Indonesia, warnanya apa, Mbak? Merah putih. Mas. Merah itu artinya Berani. nek putih suci. Lah, betul sekali. Ini sing pinter cerdas Mas Komet. Suci. Apa katoke bojone dalang sing jero, Met?
Biasane ra tau. Kowe jenenge ora berpengalaman, cerdas ki mboten Mbak Mary. Iki lho nek presiden iki cerdas ngene iki. Aja mblegongno aku malu aku. Selamat malam Mbak Mary. Selamat malam. Pripun kabare? Alhamdulillah Mas. Degane Sehat. klopo ijo ya Met ya. Nyapa? Nyapa? Bejane sing menek bakale. Aku rasa dipenek ndek, klopoku lho ndek Mas. Oh iya iya. Gak usah perlu Iki gak klopo ketoke kerambil nek iki. Met. Niku tumut kula kata SMP kelas tunggal niki. Niki Mary niku nggih. lho. Jek sakmene lho Mas. Nggih. Tumut Cek kula sakmene. pertama kelas 2 SMP dereng ku tangan yo. Lho jenengan Sampeyan kok ngerti niku? lah kono ya sing nganggo. Iki tak kekne karo kowe Met. Iki Mary tak gadokne karo kowe. Iki wong Sing wedok kerja kok ya. kecerdasane padha ngono lho. Manusia itu harus berpasang-pasangan. Sandal ae duwe pasangan. Iya. Ya orang truk ae gandengan. Mosok awake dhewe wong ning donya ora duwe pasangan. Lah Aku ya tak golek pasanganku sik ya Met ya. Nah, tak golekne. oh ngono kuwi lho Mas. Sik tak Milih wae mesti. eh, Milih wae. tak golek sik Met. Tak pasne to Met sing wedok iki ayu sing lanang tur kan gagah dhuwur to. Wis. Ki adeke Mas dalange. Ora putrane. peduli. Iki lho. Nek kowe milih sing apik nyapa aku mbok kei. Aku ya elek-eleke Ya wong Mas. apik nek Lho, Met MBG-ne lho semepak Met. Iya, Met. karepku ki nang omah koyo ngene mosok. Kowe rong roh omprengku lho marahi. Eh, Omprengku. nek sing omah ya gedhe sing omah wong kae apa iki anduk ora cukup nek ora terpal kok bojomu. Wong ape bomah lawang nyuwun sewu lho Mbak Cangik. Nek ora Nggih. miring lho ora sedeng bojone komet iku. Bumahe ya ngene. Saiki wis medun ya. Pegaten ae lho Met bojomu Met. Lho tak tapuk pisan. Aku nek ora karo kanca ora bakal tak omongi Mbak Mary. Kula Iya, isin Mas. di kanca komet. Lah aku dolan omahe lho bojone komet kok andukan tok semene. Lho, Terus katokan semene. Lho tak loroi, Mbak. Sampeyan iki bojone komet aku sebagai adik isin lho, Mbak. Sampeyan nyapu andukan kuwi. Ya ora apa-apa baratus kok Mas Lindro. Pengen ye ngono ne. Akting ngono ne bojomu. Met. Bojoku ki tawa ngono. Iya. Lah wani buka piye tak kei 2 juta ngono. Lah kok dibuka bleh. Lah kowe kapan ono? Aku inane 2 juta. Aja omonganmu sing apik lho. Ala asli, rondino kepungkur iki bojomu anduke dibuka ngene beyak ngono. Dibuka ngene. Ngantek ngerti tekeke aku, Met. Iya iya iya. Lah kowe gak ngerti tato-tatone barang. Loh, yo ngerti tekek. Wah. Aku ora percaya ono karo iki. Ora percaya nyapo. Alah kok ngeweki dhuwit 2 juta. Wong dekne karo aku lho duwe kurangan 2 juta ora dikeki ya. Nganti saiki. Piye, Dadi wis piye? ora percaya. Piye sapa sing diutang kowe? Alah campur sari kae kurang 2 juta ra mok. Wis tak bayar. Lah tak kena bojomu mau. Lho. Kae mau kuwi ta? Iya. Lah ki 2 juta kok oleh mbah peta benua. Kok iso teko ndi-ndi? Ya oke iki kene sayangku sayang lho Met. Alon-alon wis enom. Ora apa-apa. Anak aku lho yo enom Mas. Ames ames. Sayangku. Godo to Met maling. Nyuwun sewu sayang. Namanya siapa namanya? Namaku Niken. Sapa hatiku takkan pilu. Des, aduh. Iso mak suwon. Dasare mok rayu. Iku tak rayu. Agustusan. Lagune ya kuwi. Iya, kowe Agustusan ra iso nyanyi no. Dari Sabang sampai Merauke berjajar pulau Bisa. sanu Nyanding menjadi satu itulah Indonesia. Indonesia situ toyo kula. Dadi tanah airku. gak dijawabno to? Lho dijawabno ya iso Met. Bojoku cerdas. Kowe bisa nyanyi lagu ini dari Sabang sampai Merauke. Bisa? Tapi nggak pakai ku pakainya angka B. Dari Sabang sampai Merauke. Nggih, jelas pinter yo. Dari Sabang. Dari Sabang sampai Merauke berjajar pala-pala, Sabang menyambang menjadi sata, katalah ada nasa. Sat malah. Bojomu iso. Alah lagi ra trimo Apa? Iki dari Sabang sampai Keroken ini Merauke. Iya, iya. Lah, ayo kecerdasan bojomu. Alah ra trimo nganggo A ki nganggo I ya Dik ya. Ayo. Alah Ora entuk diri sibing ya. Ayo. Musik diri. Tok. Tak siap nos. Ya. Diri. Dari Siping. Ayo. Ayo Mas. Loh, aja guyu. Diri simping miriki
Pilih jijir, pilih. Ya. Simping nyimbing minci siti itili. Saru aku. Ana sepurane ya. Bojomu kocok, Met. Heh, Bojomu kocok. apa ta? Manglo teko kono. Wis gak usah nyanyi kuwi ya. Malah woro-woro. 2 juta loh Mas. Itulah Indonesia. Lah jare ganti i. It. Wis ora usah yo. Sayangku. Ngaleh. Nyanyi to. Ora. Sayangku sing Kodel karo kowe tak ayo sing bakul lemper dong tak tok dlang tok dingdang drang tak tok dlang tak dingdang slendro gendeng tangan itu yang aku meneng kowe. man ya meneng Nang. Kowe pengen Mary. wah Sayangku sing ayu dhewe purun ngapa bakal tak usake ben adike dolanan ya cah loro penting ra tukaran bojomu ngono ke ya Wis enek harapan loh Mas. wis arep Wis enek kisi-kisine. ayo Kira-kira kaya ngono. nek isarane iya iya Kira-kira kaya ngono Mas. sik ta iya iya ayo sik ta tak ayo kowe ra iki karuan nyelirit mesti enteng Nyapa lho wong dijajal. lha iki apa ya ora ngebar ya namanya dijajal pasangan sih. aku seorang laki-laki itu harus kuat dalam kehidupan rumah tangga toh ya sayang ese apa Langsung dipangku ae lho Mas. tak pangku selak lho waduh lah aku kok moncrot teko ndi Lah piye? madhep ora nang Lungguhe lho posisi Bang, telung dina ra mulih kok Cak Komet posisine lho Mas. lah nggih posisimu kuwi lho Ora imbang gede sisih kok. Makane tak kono nang ngene. pokoknya iki ombo sisih medel aku nek mlaku iya tapi umumnya nek dipangkukin duduke madhep nek madhep rene dengkule abot iya aku ora kuat Berarti madhep rano. Ranono. Anu C Mas C. Ayo latihan sih. Kamu begitu bahagia sayang. piye Met Aku ngentut. Nek pupu kok ngeder mosok tet. engko nek gempa NTT teko kene Met Wedoan koclok ngentut iso nang pas pupu. mosok entuk ki Mang Met Sumpah lho kuwi apa tet. lho iya iki Met ngantek kemebul Iki sesuk nak tak delok biru tak visum. ngantek kena racun totem mbuh Met yo Wis yo wis metu kok Heh. Kok jorok kok dirayu iki ya meneng. meneng Nong dipangku saiki digendong koyo Mas. Enten to Cak Komet. Dalem. Lah nggih kok nggih enten nggih dipangku ngentut. Beh, Dibalik. akhirnya ya gagal total nih Cak. Kok kaya ora tau ngalami kaya. Dibaleni neh. Mas dipangku wis saiki digendong Mas. Gendong. Gendong. Heeh. Ndro kowe sing nembang, Ndro. apa lagune ya Met karo Iki jane tau Aku gendong ngarep seneng. iya. Gendong ngarep ki nek ning kamar. Di enek majelis iso Lah gendong piye lho? kaya slendro lho madhepe rono tak wok ngene kok. Mbek cawuk kene iki. Dipangku. Cawuk. oh digendong tenanan ngono lho Lah ya tangane kan nek kene to Mas. Tapi yo mbok wik kene. Cawuk. Sinep sen bulan kekancare rapi Nuri jagat tareng lawan si reki Apa laranah loran. Kuwi nggone kancane ya Lek ya Kowe tak ibu islah kowe. ora iso iki bojoku lho Lek lho kok bojoku ape bebet Kowe
Kowe ora percaya iki lho gendongan. Gendongan. Iki kakek dosa Kowe kene. nek bobote ra sepiro. Heeh. Dosane. Bandule iki lho aku iki. Hah? Kowe ora pengalaman. Piye? Nelok. Lho, Apa dua kucing, Mbak? Aku ki arep mbok gendong sampe mbok mii. Lah kok dibopong ngene. Apa kaya Apa sing mbok persembahke karo piyai kene? ngaturke napa? Ayo ngaturke napa? Anu jejer sew lagi sapa kene? Nama siapa? Nama cantik. Ayo namanya siapa? Ya omong iki lho bakal ben melok omong kancane ya Dik ya. Injih tepangaken Nggih. nami kula niken. Oh niken. Sak menika studi wonten pundi napa sampun lulus? Niki won kuliah. Oh, kuliah. Injih. Cita-cita pengen dadi apa tuh Ayu? Pingin dados guru. Oh, guru. Sak menika mundhut jurusan apa, ngambil jurusan apa? Pendidikan seni. Wah, iki lho Mbak padha karo aku kae malah langsung luru aku. Loh, kowe jurusanmu apa, Met? Aku njukuk komputer. Oh, sing siji. Iso aku bengi penjara. Loh, maling kowe. Lah iya. Iso njukuk komputer. Oh, jenengku maling kowe jurusanmu kok kowe. Muga-muga kasembatan kelakon ya. Injih, amin. Yuswa pinten? Umur berapa? Kalih dosa. Walah, iki mesti bapake Bu Agus iki. Mungkin mesti tenan. Anu pun tepang kali budi ini kok. Bude Mary. Sampun. Oh, Bude Mary. Bude Mary apik mboten? Saya sangat Alhamdulillah. diantuni. Saya napa saya? Ya, kok saya kok berangkat badhe nyembang napa sing duet napa sing anu? Sumanding. Oh ya duet no. Oh, Sumanding. Duet. Oke. Iya. Yo, saudaraku cok. Wis koyo kowe ya, Met. Gung. Mungkin yang lain apa? Ya kuwi. Oh, Deno. Oke. Kita kasih tembang terbaiknya. Ada Duna. Dino. Sik. Sarmono lho. Oh, duet karo Mbak Mary. Aja mutung ngono. Kok tak tukokne mercon ya. Ini Panjep Yuswa Amin. dengan donatur utama pelemahan kidul Lor nggih kidul. nggih mugi tansah jinaga kesehatanipun. Amin. Rencana niki malah kula lajeng mulih mengke badhe diparingi bis kok ya Met ya mang ditawani mau Diparingi bis napa son? bis niki Mitsubishi apa karo apa mau Met? Susu. Heeh, nek sing Bis diarake diameternya piro bise? ora bis. Ya Napa cak diparingi susu napa? Mboten arep dikeki apa mau Met? Isusu. lah niku. Nek Mitsubishi ki Nek kula kula milih Isuzu. jare susune gedhe iki penak jare Met. Isuzu. Lah iya dawuhe Pake ngoten mau. Cobi cak komet penjenengan MC-ni Rumah Pak Abah Haji Santoso keparing minggah wonten sasana pagelaran. Ngoten. Kala wau wonten pundutan saking Pak sama Kapolsek core, enggak Pak. mboten Pak Kapolsek, Pak Inggih monggo. Oh, sampun kondur. Polsek. Sampun kondur. Sampun kondur. Pak Lurah sing lenggah mboten? Oh nembe ki mawon kondur, Nembe ki Pak. mawon. Pansek sampun kondur. Inggih Mungkin monggo. perwakilan. Lah mari Mas Komet ya nyuwun sewu lho Mbak Mary. Nggih pripun? Seorang pelawak itu harus mempunyai ciri khas dan karakter masing-masing. Ya. Aja nesu ae ngene wajahe kudu mesem. Nyapa kok nesu ya, Mas? Lah iku wajahe delok to, guyu sing Nglumpuk to. Nglumpuk. Pancen aku ira iku yo ngene. Lho padahal kan sing ceria bahagia. Yo ora iso wong pancen ngono kok ya. Ya kudune sing apa iki sing cerah, bahagia. Kowe pengen ajamu bahagia ra? Piye? Meneng. Gaekno ini. Ki nyanyine ya. Nyanyi nek karo Mary, iki ngerayu Mary, duet. Lah ngono nggo anteng, Mas. Wis, iki Matamu papat. nyanyi iki. Bangetan. Ya sing duet apa? Golek duit kaya ngene. Ambene loro matane papat. Lah ya ngono ki bojoku kok ya tegel mangan kaya kowe. Oh ya. Biasane ngono kuwi tekone dikek kembang dhisik biasane. Ayo nyanyi apa? Jane demit apa? Kowe milih katresnan sejati, sumanding, kasunyatan. Oh, njaluk apa wae oke ya. Katresnan sejati, oke Dewa Tresno, Dewa oke. Tresno. Ayo. Sing duet Katresnan sejati apa Dewa Tresno? katresnan sejati, Met. Katresnan sejati. Wis pantes ya ngene. Pantes. Rene, pantes pancen gandenganku ya sing ngene-ngene iki kok, Mas. Nek terlalu ganteng koyoke gak patut. Ilang, Met. Wong yang tau tak kancani ilang kok. Gak seksi ngene. Oh iki Iki cobi cak niki kalih kersane Mbak Mari dikancani kalih Mbak
Ririn. Oh, Mbak Ririn Mas. Ayo Mbak Ririn. Mang wis WA aku Mbak Ririn kon. Ya empane kok WA kula Ririn Pak Seno pupu kula gringgingen ae ngadeg kok. Nggih. Lah nek kuwi percaya wi aku. Gawe wong aku ya di WA kok. Piye WA-ne? Anu nyusul kok gak ngono. Ayo Mbak Ririn. Ajak ya pupune gringgingen ora ngadeg. Sayangku. Nyapa? Pengap. Sakomet, Pak Sindro menika dipun dongaaken mugi-mugi panjenengan para among tani tetenanipun tanemanipun saged ijo royo-royo kadya pandan waringin, tangkar tumangkar kawuryan dadi, tandurane apik, lepas sing ngoma pas panen regane apik. Rapi. Ya, jelas iki. Nggih. Nandur kurang kok tadung donga. Omo kabur tandur subur loh jinawi ngoten nika lho. Dang. Momo nemro lucilu nemoro jilu niku. Weh. Lah ngene iki sik to. Ngene iki lek dalang rong tau ngulon yo ora iso. Ora iso. Nut ngene iki lek dalang rong tau ngulon. Lah, ora pengerten karo dalang ya kaya ngene. Ya Pak ya. Gak wong dalang iki nek ngupas brambang iki payu sekilone 700.000. Brambang opo sekilo? Ah ora medsos kuwi. Mane dagelan iki bayarane jek larang tukang ngupas brambang. Sekiloe 700.000 ya Pak iya. Nggih. Kok iso? Kowe tak didan ayo. Kita mainkan bersama Mustiko, Mary dan juga ada Ririn. Itu kan? Ririn kok Wiwin. Luar negeri. Bersama Wiwin. Nih gambelannya kan. Nyanyi. Yuk kolaborasi ya kanca ya. Ya no. Mama Nemroji. Alah. Wah lek rong tau ngulon gak iso. Ya buka celok ke beduk Mas, buka celok ke beduk. Deng. Ayo. Katresnan sejati buka celok ke beduk. Kok iso beduk? Iso. Ayo jajal. Dedak ngene ya. Ya. Musuhmu siapa? Iki ae gak apa-apa. Kuwi nikmatono. Wis tak wek yo. Tapi kula ya Cak ya. Tapi sampean tipete bocah kae. Gak apa-apa, aku tak lapane. Gak enak ora? Sugeng midhangetaken keluarga agung masyarakat Pleman Kidul